Sugeng dalu. Ora sing nek muni sugeng dalu ki aturna sugeng dalu ning sinten lho. Misale sing ngomongi sampean ki sing nyugeng dalu sampean ki Pak Lurah ngono ya sugeng dalu Pak Lurah utawa umpama aku ya sugeng dalu macange utawa sapa ngono lah. Baleni. Iya. Sugeng dalu Ibu. Sugeng dalu Dik Cange. Oh inggih, inggih. Kowe karo kono ka pernah kono mbok Deku. Oh iya, Lah iya, ora Mbak Yu ora. Nang gleleng banget tak sebut Mbak Yu. Iya. Terus ngenomi. Nggih, paring asma sinten Ibu? Kula Tarni. Ibu Tarni komplitipun? Nggih Bu Tarni. Oh, ngaten. Komplite ngendikane Tarni Tralala. Ya kuwi garwane Mas Gareng Tralala. Kae. Nukulke sing enong kae apa? Iya, Mbak, ya. Ibu Tarni pidalem saking pundi, Bu? Saking Gunung Kidul. Gunung Kidul. Gunung Kidule pundi? Nglipar. Wah, iki tanggaku, Nduk. Oh iya. Ben para warga masyarakat iki preso. Nek kuwi tanggaku. Dadi aku ki apa ya, sinden ki ming tak jipuk sak kiwa tengenku tok. Iya. Engko andinge kuwi ya ming tanggaku kuwi. Iya. Statusnya menapa, Ibu? Statusnya terdaftar. Maksudnya terdaftar menika? Terdaftar nggih. Terdaftar terus pundi? Legan. Oh, legan, oh, legan. Legan kok ndi anak sing enong. Iya. Mboten napa-napa ta? Mboten napa-napa. Kuwi ora kok legan ning pun nate legan ngaten menika. Iya. Matur nuwun Ibu Tarni. Iya. Sing tengene Ibu Tarni, Mak. Ya. Sugeng dalu, Bu. Oh, nek iki sing enom iki sugeng dalu, Mbak. Sugeng dalu nak Mas Cange. Wah, yo. Heeh, ya ora gelem dinamke tetep nak Mas ngono nyebute. Ya ora apa-apa. Nggih sugeng dalu, Bu. Paring asma sinten, Bu? Kula Mbak Tia. Mbak Tia, oh nggih. Oh iki nek sepuh ora wangun, Nduk. Piye? Nek wis dadi simbah-simbah umure ya swidak ngono ora wangun disebut Mbah Tia, ngono ki ora wangun. Iya. Ya ngenomi sithik ngono Iya. lho. Karang biyen ki ana jeneng cilik karo jeneng tuwa ki ana dhewe. Pidalem saking pundi, Bu? Dalem saking Gunung Kidul. Nah, iya tanggaku meneh. Iya, omahe cerak SD. Iya. Alah nek lewat ra mampir kok. Anjuran mboten jenengan mampirke kok. Aku arep mampir ya peke kok. Dikira njejaluk kok. Wong kahanan aku butuh terus e. Iya. Nggih. Statusnya apa, Mang? Statusnya menapa, Bu? Mbak Tia? Status? Nggih. Kula bojone wong. Oh, ini. Nggih. Ngendikane garwane jenengan nderek dalu niki. Oh, lanceh. Ingkang pundi? Ingkang Gambang. Weh, wo ayo sembodo. Pripun Pak Bu? Yaine ya bagus. Iya. Weh. Monggo kuwi ya dalang, Nduk. Oh, iya, Dudu dalangan pit dudu. Dalang asli, dalang sejati panjenengan iki warisa. Kuwi ya Ki Sukajadi warisa. Matur nuwun. Tengene Bu Tia. Ya, Mbak. Sugeng dalu, Mbak. Nggih, sugeng dalu Mbok Cange. Iki sinden gemoy iki ya iki. Iya. Lampimu. Paring asma sinten, Mbak? Nami kula Yoga Purna Asmarawati. Nah, komplit ngene iki. Nek cah saiki iki jenenge dawa-dawa, Nduk. Iya. Yoga Purnawirawan apa? Purna Asmarawati. Yoga Purna Asmarawati. Nggih. Iya kan. Pidalem saking pundi, Mbak? Magelang. Wah, iki udu tanggaku. Wis geser. Kowe iki kok mban silatan lho, ora. Ora ya. Statusnya napa, Mbak? Kawin. Heh? Pripun? Lah blanje to. Teng KTP lak kawin. Oh, tulisane ngono to. Nggih. Mbak ya menikah ngono lho, ora. Oh nggih menikah. Disenggo ki sing ora-ora ngono kok senengane ora. Iya. Sampun gadah. Nggih, gadah napa? Anak kucing. Nggih. Ngendikane sampean iku garwane sing demung napa nggih, Mbak? Nggih, leres. Oh, nggih. Ya syukurno lho nek diaku. Heeh. Biasane kadang ki sinden ki nek bojone melu nabuh ngono ki semengi dadi sepanggung iki ditakoki ngendikane sampean garwane sing ngendang. Oh, Dede nika ming tiang buangan ngono. Lah kok dadi Biasane masalah ning omah nek ngono kuwi. Lha mboten napa-napa, profesional kertas kerja menika ya. Iya, bagus Mbak Yoga. Cih. Iya, neng panggung ki teges
Penjarane ora kok apa ya ngemongke milik umum iki ora ning pancen ngaku nek duwe garwa. Oh iya. Sisih tengene Mbak sinten Mbak? Sugeng dalu Mbak. Nggih, Sugeng dalu Mbok Cange. Wah. Rada agal iki. Rada agal piye nek mau ki di sugeng dalu ngono ki. Nggih, sugeng dalu. Nah iki kayake kok rada apa maskulin, Nduk. Wah iya. Maskulin. Lho ora apa to. Lemune wis suarane gede banget. Iya. Paring asma sinten, Mbak? Via. Via. Ning via tok ngono. Nggih, lah kajenge gampang. Gampang? Nggih. Kok iso disebut gampang niku makne pripun? Lah cendhek to. Oh. Nggih, Mbak Via. Nggih, pripun? Ora sampean ngomong apa sih? Lah wau ngopo? Lah wau kan Mbak Yoga menyebutkan nama panjangnya kan jenengan malah belibet to. Nggih. Lah kek kula sik pendek mawon. Oh, ngaten. Nggih. Ya ora apa-apa. Omahe ngendi, Mbak? Pathuk Gunung Kidul. Sik, iki kayake sing kondang kae, Nduk. Apa? Warga kene tak kira ya pirsa. Apa, Mak? Bakpia Pathuk Gunung Kidul ngene. Lah ya iki wujudane bakpia iki ya semene iki. Iya. Nek sing didol kae rada cilik ya. Rada cilik, kae kacange ming sithik. Lah nek iki Estu Pak Bu niki kacange. temonjo Pak Bu. Ngerti temonjo ora ya kene ya. Temonjo ki apa sangune dhewe iki? Ya nek ndi ana marem ki. Marem nggih. Iya. Heeh, Mbak Pia wis wong saiki wong aku ora nyebut Via ngono ki dadak nekuk cangkem ki Pia wis ngono wae. Iya. Daleme Pathuk. Iya, statusnya apa, Mbak? Sudah menikah, sudah punya anak, sudah lulus semuanya. Anake? Hah? Anake wis lulus kabeh? Aku lho maksude, wong rupa-rupa nom kok ngene kok. Oh, iya. Ya mbok menawa le meteng ki ket SD. Waduh. Enggak boleh lho kuwi, mosok pernikahan dini. Ayo mbok menawa sampean ki jaman biyen to, sampean uripe mbok menawa nuwun sewu ning tengah alas. Ado saka pemukiman, ado saka perlindungan warga masyarakat. Ora ya. Sisip sembire terus tanpa kasengaja ya to. Saiki ki sosialisasi ki wis menyeluruh tekan desa-desa terpencil wis disosialisasi. Alhamdulillah. Ora nesu lho, tak garapi kaya ngono mau ora nesu. Biasa. Iki mung entertain panggung, kok medun-medun terus cangkeme iso dikucir engko, Mak. Iya. Men aku lak selaku korban ning kene iki. Iya. Pun ta? Pun. Nggih nuwun. Mike dinehke sandinge. Iya. Kon ndemik dhewe ya syukur alhamdulillah. Waduh, glundungke gedang karo. Wah, wis kisruh. Iya. Sugeng dalu Mbak Yo. Sugeng dalu Mbak Cange. Iya. Asmane sinten? Marwiyanti. Marniyanti. Nggih. Sinten? Nama panjang niku. Mbak Marniyanti. Nggih. Marwiyanti apa Marni? Marwiyanti apa Marniyanti? Wi. Oh alah nggih Mbak Marwiyanti. Yalah. Kek Yanti ngono wis. Yanti wis ngono. Pi dalam saking pundi, Mbak? Saking Panggang Gunung Kidul. Wah, saking Panggang. Ndale kemritik. Iya. Garing ning. Nggih. Statusnya Tesih bojone wong. Loh, Lah nggih to? lha apa kira-kira arep dadi bojone setan ngono apa piye? Maksudnya iki wis duwe bojo ngono lho, Mas. Tak kira statusnya nek arep ngerondo. Aja ya, Mbak ya. Jangan ya, Mbak ya. Ampun, mboten pareng. Lah nek muni isih bojone wong ae. Lah nggih to? Ngono kuwi rak berarti rak suatu saat ana murgane nglakon kuwi rak wis ora dadi bojone wong ngono lho ya aja ndonga kuwi sing apik. Sing apik-apik mawon. Ayo sampean kuwi kok ora. Iya. Sing tengen, Mbak. Monggo sareng-sareng. Iya. Sinten Mbak asmane, Mbak? Sugeng dalu Bulican. Kok licang? Limbuk Cange. Wah, ya pinter iki, Nduk. Nggih. Iya. Sajake sarjana. Durjana ora sarjana. Iya. Kok Durjana lho. Disingkat Licang Limbuk Cange. Enek werdine lho, Mbak. Werdinipun? Limbuk ki ana enek werdine.
Oh ngaten, werdinipun apa? Kan ana hurufe L I M B U K, ana 6 no. L L linambaran. I Iman, M murih, B bisa, U urip, K. kepenak. Nah. Dadi limbuk kuwi singkatan linambaran Linambaran. iman, murih bisa urip kepenak. Oh iya, kuwi jenengmu ngoten. limbuk kuwi kuwi. Ya. Nek Wondene wis nek cangik ana dhewe. Sesuk wae ora usah saiki. Ya cangik sisan kok Aku ora mikir ya iki kok. Nek limbuk ki ana jarwada soke saka tembung li karo mbuk. Oh iya. Nek li ki teke pane, mbuk ki teke mbokne. Oh. Iki ora kok saru ki ora ning iki pancen jarwada sok Jawa ki ngono kuwi. Oh iya. Limbuk nek li ki tekmu. Paring asma sinten, Mbak? Nek ora tak alihke ngono ya. Nggih, nami kula Niken Asia saking Semen Gunung Kidul. Wah, tanggaku. Oh Nggih. iya. Niken Asia. Senes niken salindri, niki niken seledri, Bu. Nggih. Niki Niken sak driji. Pripun? Niken sak driji. Sak driji niku tegese nembe anu sak driji ngoten, sak driji Malang ngoten. Nggih. Driji sedasa ngoten lho. Oh, nggih. Driji sedasa. Mbak Niken. Arep piye 10 driji iki? Siji wis sak. Anu, Mbak, nganti Halo? kelalen statusnya napa statusnya? Sudah pernah menikah. Sudah pernah menikah? Nggih. Oh, ya. Rondo. Iya. Nggih, rondo kula rondo, Mas. Oh iya. Umumno sisan. Iya. Nggih, Pak. Nggih. Rondo. Ya men aku ora kok teges ngasorke iku ora wong kono le ngomongke dhewe kok. Nah, nggih kok menawa mengke pikantuk Kepayon. jodoh wonten mriki. Aja kalau aja kok senane ora iya. Sing cerak dalang ki, Mbak, sinten, Mbak? Oh, sing gender terus mbungae, ayo. Begitu disebut sindan sing cerak dalang sinten, Mbak? Terus sing gender, apa? Angger dalange muni sindane sing cerak dalang, Mbak. Apa? Iya. Sugeng dalu, Mbak. Sugeng dalu Bu Cangli. Nggih, cangek limbuk nek mau licang. Iya, Mang. Walik. Diwalik. Ora apa-apa diwalik-walik iki ya penak wae kok. Lah nggih to, ndak gosong. Paring asma sinten, Mbak? Ayo saya kendel lho, arang bendina didulang tabuh gender terus kaya ya. Ya ora kolu to aku. Tabuh gender iki sing kepiye ora? Tabuhe ming cendhek ning pucuke jebeber, kuwi tabuh gender. Iya. Ora percaya deloken tabuhe iki ming ngene terus bunder jebeber ngono Nggih, pun tabuh. weruh kok kula. Iya. Nggih sugeng dalu, nderek tepang kula Anggi Widiawati. Anggi Widiawati. Nggih. Anggi Laksana napa Anggi Widiawati? Anggi Widiawati Laksono ngoten Mbak menawa. Oh, nggih. Prayogi menika, Mbak. Iya. Pi dalem saking pundi? Pak. Gunung Kidul kian, nggih. Gunung Kidul to? Nggih, pun ngoten mawon. Nggih. Statusé napa, Mbak? Kula Nggih. lajang. Lajang, modar ora diakoni sing ngender. Lara ati nek cara aku. Iya. Njok ngono. Heeh. Ngatur nuwun Mbak Anggi ya. Nggih. Iki ngaturke tetembangan, Nduk. Ya. Tak aturi ngadeg panjenengane Mbak Yoga karo Mbak Yanti. Ya. Cekat kancane ceket, dulure gelis kancane cepet. Iki nawala akeh banget, Mak. Ya. Disepoti. Ayo, Mbak, jumeneng, Mbak. Tunjung bang terate. Oh. Jane-jane tawaka kadi langit lambang kepasayan tan upaneka. Hop. Yes, anu wae. Suwuk ki rasa sing dakik-dakik arep ngetokke sekaran kendange apa piye? Iya. Sugeng dalu widodari kekalih. Sugeng dalu. Nah, bareng ngene iki lho aku seneng. Kompak kok. Heeh. Mongko angel lho bareng iki. Iya.
Lah latihan kok. Nah, mulai ya bener Mbak, bener ngendikan. Nggih. Bener. Men bareng ki latihan sik kok. Nggih. Nek Mbak Yoga ki widodari saka Kayangan Swarga Dahana. Nek kula Sampean saka Kayangan Drusila Geni. Loh, Drusila Geni ki nek wis anggene sih. panas. Oh, ora, wis digdaya wis. Manut ta? Iya. Iya. Heeh. Ngaturke tetembangan, Mbak. Nggih, wonten pamundutan. Heeh, wonten. Nika tak wacane nek amplop saking Pak Mujiono, BPD Kutorejo. Iya. Penggemar budaya Jawa, weh luar biasa. Iya. Salam bahagia dumateng Mas Dalang lan sedaya penonton. Iya. Ki ana nawala, wah akeh banget tulisane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur nuwun. Bucange kawula warga ing Sukorejo, dusun Ngerca, kula kalebet. Oh iki. Tulisane apa? Kalebet pandemen sutresna budaya. Iya, terutama wayang kulit. Iya, lan budaya Jawi sanesipun. Kula ingkang pinaringan asma Bapak Mujiono, BPD saking Desa Kutorejo, Tanah Wutah Darah kula dan seterusnya. Nggih, matur nuwun. Ya apa sing dikersake, Mak? Wah iki tulisane aku ora iso maca sih. Mripatku ki nek wis wengi wis rada. Nggih. Mula saking menika gendingan nyuwun aja lamis sak bawanipun. Ya, sepados dipun aturaken. Matur nuwun. Kok diaturke, Nduk? Iya. Menika maringi Cehna Tresna 50.000. Wah iya masuk kas. Nggo pemberdayaan kanca-kanca. Iya, matur nuwun. Pamundutan saking penggemar wayang kulit nyuwun lagunipun Ayang-ayang ingkang nembang Mbak Niken, mugi sedaya warga masyarakat ing Sukorejo, Rejoso, Nganjuk tansah pinaringan kelancaran, kesehatan lan kaberkahan. Amin. Salam budaya saking Baturutno streaming. Manggil imbukan nyuwun tembangipun Gubuk Asmara katur warga masyarakat ingkang sami rondo wonten ing pos Kamling. Ya. Saking Pak Kadus Baturutno matur nuwun. Ya, Nika sugeng dalu salam budaya, lestari budayaku. Kenten lagu Mas. Langgam ali-ali saking Mak Suroso Sawangan Magelang. Oh ya, ya diaturake Mak ya. Gubuk Asmara, Mbak. Nggih. Dindangdutke ben rada sigrak. Iki mau ket mau sore iki lakoni wingit. Iya. Nek gak disigrake sithik iki ora. Iya, ket mau sore sakral. Ya Mas Mojo, monggo Mas, Gubuk Asmara dipun medley langgam apa? Dipun medley ali-ali. Iya. Ya Mas, ya. Ya kaya ngapa aja?
Iya. Ki nawala akeh banget lho. Diwaca sithik ya. Engko sik nampa dawuh saka Pak Lurah mau. Iya. Iki gandeng adicarane bersih desa mula apa gendhinge kudu ditokke. Ya lan carane kudu ditokke ya Mak ya. Dibawani ya. Dibawani Mas. Sapa kuwi ya men pitepangan kok ya. Mau sindane wis tak tepungke ganti iki wirasuwarane iki tak tepungne. Saka sing enom dhewe ayo Pak. Sing cerak kendang kuwi enom dhewe kuwi. Iya. Sugeng dalu Pak De. Wilujeng dalu Mak Cange. Nggih. Paring asma sinten Mak? Rama. Iya. Ana maling. Nami kula Mbah Parjo. Mbah Parjo nggih. Tesih sok nyanteti wong mboten jenengan. Nggih pun mboten. Oh mboten. Nggih alhamdulillah. Nggih pun insaf. Nggih. Daleme pundi Pak? Nggih sagete Mak Cange. Oh tok wetanku kok memingan kok. Iya. Nggih dingaren panjenengan selo mboten bintang tamu Pak. Niki sakit kederenge kepengen ngetutke Mak Cange. Nggih matur nuwun. Biasane sampean terus duete karo Mas Jo Klitik. Iya. Nggih niki pas nganggur. Nggih. Ora kok Mas Jo Klitik. Lho, kuwi komplite Mas Parjo Kluthuk. Oh iya. Niku pun rada gedhe soalé kluthuk. Lah nggih. Dek tesih cilik mung klitik ngoten. Lah nggih. Heeh. Iya. Sing tengah sinten sing tengah? Sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu Mak Limbuk. Nggih, paring asma sinten? Kula kakange. Kakange Mas Parjo. Kakange adine wau. Kakange adine. Nggih. Oh nggih. Parjo Kluthuk wau. Kaya Antasena omongane wis ben. Iya. Paring asma sinten? Aril Supardi. Weh, Ndek napa le bancaan? Lah jempeni kok. Aril Supardi panggilane Asli pundi? Aril. Iya. Pardi. Pak Pardi. Iya. Aril Sepur. Asli Karangmojo. Iya, Karangmojo, iya. Karangmojo. Iya. Deketnya Semanu. Iya. Karangmojo ki Gunung Kidul kono. Iya. Sing paling tengen dhewe sinten? Kang Mas. Kang Mas. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Nggih. Paring asma sinten, Mas? Waluya. Weh. Nom-nom kok jenenge Waluya. Niku Mas Waluya. Aku mah dadi pekemu. Mbok menapa kuwi Waluya kuwi jeneng komplit ana jenenge sing iso disebut luwih enom ngono lho, Mas. Oh. Timbang tak kon julah-juli kok sampean kok. Tekan loro entek asih ireng ngono kan. Iya. Sinten Mas asmane sing cetha Mas? Joko. Joko, Mas Joko. Oh iya. Jare luwih enom. Nggih, nggih, nggih. Iya. Muring-muring ya. Iya. Iya, Mak, iya. Mboten. Mas Joko Waluya. Iya. Nggih. Kuwi Mas Joko Waluya wis sakjeke urip ming Joko terus kuwi. Ora bakal ilang Jokone. Iya, Mak, ya. Monggo dipun bawani saking Mas Waluya, monggo, Mas. Monggo Mas Wal. Apa niku? Apaan niku Nggih. Wah, menak. dadi kewajiban baku Yogane awake dhewe iki ora kurang-kurangan bintang tamu, Nduk. Lah, Jo Kluthuk eneng. Aril Noah eneng. Iya. Wawin Laura ya eneng. Endi? Kae sing bonang. Iya. Senior kae, Mas senior kae. Sing bonang kae. Iya. Iya. Monggo, Mas.
Ayo bersih desa. Oke banget kok bintang tamu sing melu awake dhewe iki. Kae sing demung kae Mr. Bean kae. Oh iya. Wis rampung le syuting kae gabung awake dhewe. Iya. Mr. Bean urung ya, urung. Di sing tengah ganti Mas. Mas Pardi. Iya. Coba. More ada sukar sakit. Enggak di entekke Mas Parjoy. Iya. Kia Anglia tum tandang karya. Monggo Ibu. Apaniku, dadi kewajiban aku. Ayo bersih desa, murehaton, suka sakit. Kia-kia Sengkut gumregute warga masyarakat. Ya. Memperingati upacara adat bersih desa kuwi pancen wajib, Nduk. Ya, dadi kewajiban baku. Merga jroning bersih desa kuwi padha nglumpukke hasil panen, anggone padha tetanen. Ya. Wujud apa wae dilumpukke dadi siji. Heeh, Mak ya. Terus diklumpukke dadi siji, terus ngujubke pandonga ana ngersaning Gusti ngaturke panuwun. Merga wis diparingi hasil panen sing melimpah. Bener. Maca nawala Mak ya. Ya. Iki ana nawala sugeng dalu Mas Yusuf nyuwun tembangipun Kembang Rawe ingkang nyekar Mbak Via kagem jambe sayah ingkang sami nobar wonten ing omah sinambi lembur ngerek pari. Wah, matur nuwun. Ya. Ki titipan saka omah mau. Iki mamaku mau sing nulis. Iya. Request-e jane udu Mbak Via ning ya wis men kok ndak. Ndak. Iya, mau ki tak rekomendasi kok. Nek mamak ki sapa apike sing nembang. Jane ora sah Via ning ya ora apa-apa aku ya. Iya. Ku ndak wonge mencucu-mencucu. Iya, Mak iya. Ana apa meneh? Ya iki dirawuhi karo Mas Nanang lho. Oh, Mas Nanang. Sing saben awake dhewe ning Nganjuk mesti panjenengane
ngelenggahi kaya Mak. Iya wah, nuwun sewu piyaine iki apa jenenge tunanetra nanging suarane elok nduk. Iya. Ana nawala meneh ana. Sugeng dalu buli mbok bucange saking kula. Bapak tulus badhe apa iki nderek kula nyuwun gendhingipun lali janjine kalian gubuk asmara. Ya, gendhing menika tembang menika kagem sedaya pamirsa matur sembah nuwun. Saking Pak Tulus pribadi. Oh ya, matur nuwun. Mau diaturke. Oke banget nawala Mak ya. Mas jan iki. Saking kanca Laden nyuwun tembangipun Bajing Loncat kalian bersih desa. Won nggih sampun dipun aturaken kalian Podang Kuning nggih matur nuwun saking kanca-kanca Peladen. Iya Mak iya. Saking Pak Giyanto Wonosari nyuwun sesideman kalian Mbak Anggi. Mbak arep dijak sesideman Pak Giyanto sampean. Iya, sesideman karyane Mbah Haji Sukron ora kok sesideman sing kuwi. Ya padha wae artine kok. Dipinangkani akeh banget. Pamundutan kula saking Mbah Lasiman Duwel. Mbah Mantan Hansip 1973. Wah, luar biasa veteran. Mbak Limbuk kula nyuwun lagunipun sesideman kalian Loro Rondo Gantungan. Oh nggih, ya matur nuwun Mbak Limbuk sami-sami. Loro Rondo Gantungan kunci. Ya, iki diaturke Mak ya. Ayo Mbak Anggi. Sampean nembang ngaturke sing alus supayane kena nggo tamba kesel. Tembange mau apa? Sesideman karo Aja Lamis didadekno siji. Iya. Sesidemane mengko pas dangdut. Aja Lamise ngarep wae. Oh iya. Diaturke disepoti Mas. Antar saja Bang. Oh nggih, siap. Yo di diaturi tindak manggung. Iya. Yo disepoti Mbak Anggi. Iya. Apa Mbak? Monggo Pak. Monggo Pak. Gup. Wis. Nggih. Niki nyuwun sewu kula bawa mengke dipun lajengaken langgame Waranggono. Oh nggih. Siap Pak, monggo. Menika etang-etang tirakat nggih Pak nggih. Iya. Didinding. Yen ko wis seneng Jos wontenipun. Iya. Hadian sok seneng lamis. Nuwun sewu paring asma sinten Bapak? Bapak Mujiono. Oh Pak Mujiono, nggih. Ngapunten niki wau katerangane badhe bawa ning kula ora iso maca, Pak. Kula niku riyen diajari nulis mboten diajari maca, ngoten. Dadi iya. Bete alu wong prasaja hamong welengku aja lames yen kowe seneng lames gampang kena ing bandu
praping serawungan mbok jo aja sok demen lames seneng lames padha karo seneng citra matur suwun nggih matur sembah nuwun Mak Mujiono weh iki wau maringi maringi dhuwit 50.000 barang mbok mboten sah Mbak aturno Mbak tulung Mbak nggih sekedhap Pak iki kula wangsulke mawon artane pun jenengan menika saged dana suwanten menika pun matur nuwun pun arupi sedekah matur nuwun iya heeh mboten nyekar sekalian to Pak lho nyekar sok kliwon wis maksudnya iki nembang ngoten lho oh ayo nyekar lah panjenengane kesdune aming bawa iya mangga langgame aja lamis engko dimedlekno nang Sesideman Mbak oh iya ya mangga Matur suwun. Sampun dipun aturaken. Podang Sidem iki mau judule. Iya. Ya men yoga-yoga iki nek do ngelih-ngelih. Monggo hitungane iki le madang iki wis ping 3 iki. Iya. Matur nuwun sampun dipun aturaken mugi katampi srana panglipur. Oh iya Mak ya. Siruping tembang Sesideman Podang kuning kalian Sesideman. Podang Sidem. Iya. Nyarengi medalipun daharan pecel. Oh iya. Ya ki ngatur kita tembangan meneh Mak ya. Iki sindan sing rung maju kae banget. Ya, ana Mbak Wiyah. Podang kuning karo kembang rawe mau diaturke. Oh iya. Dadekke siji dirangkep wong iki pamundhutane akeh banget. Iya, ya Mbak, sepati. Yen liwat aku kelingan aku bukae biyen tak goleren. Ya.
ya ya yo. Ning cagak bapak tulisan werna kapan tandha kasih sayang. Ya. Oh alah, gubet-gubet. Ayo men. Kowe sing ora cetha ora kok kabeh sing gubet-gubet ki ora. Sugeng dalu Bapak Ibu. Sami sehat nggih. Sehat. Sehat tur ya waras. Nggih. Ora kaya sampean. Ora kaya dalange barang. Lah iya takoni nek aku jan wong ora waras kok. Mergane ngapa mergane? Loh, wong ora waras ki kala mangsa kepinterane pinunjul, ngono lho, Mbak. Oh ngono malahan. Di luar kewarasan maksudnya ora waras ki iso berpikir di luar logika. Sing jenius-jenius ki ora patek waras ngono maksudmu? Ya kuwi mengkari sudut pandangnya kok ya. Oh, nggih. Nek aku waras alhamdulillah ya waras. Alhamdulillah. Iya, Mbak. Oke. Ngaturke ki tetembangan sing kanggo wong omah karo ki mau ya ana pamundutan podang kuning saka kanca-kanca Peladin. Iya. Diaturke mae. Iya. Yellow bird. Iya. Podang kuning. Ya, Mbak. Dijaipongke njaluk sing apik sik karo kakange kuwi. Iya. Nggih nek kula cok kerasan cok mboten, Pak. Nggih mboten mesti. Mboten mesti tergantung situasi dan kondisi. Tergantung situasi dan kondisi. Sial sakniki napa mangken, Mas? Enjang-enjang nek pun Ngejek-ngejek nggih. Monggo Iya. Mas Mojo. Monggo sareng-sareng, Mas. Ya. Pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau, harimau, harimau. Hai Malaya. Sawane. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau, harimau, harimau. Ceritane wong seneng tunggal sabar. Lungguh jejer saben dina. Suwe saben jejer nyaketane. Ana wedhuse kelindres.
gawe ngoceh Sampun matur nuwun. Nggih Mbak Pia.